sing direbuk apa wae? Kajaba dolanan. Boten wonten kok Kang. Namung pakaian kemah. Lah upami kula menika mlebet bab panjenengan tak iki sarusan to. Kok iki sing ngerti mung slirane lan aku. Aja nganti sapa wae ngerti menani bab katresnan pun kakang kelawan Syahdi. Apa maneh karo panjenengan Kang Mas Adipati ya wong tuane Syahdi. Ya. Coba to sih. Aku saiki tak. Yen aku sawetara suwe ora nate tindak ana ing papan kene, apa Syahdi mau ora nate to arep-arep karo aku? Panjenengan menika kados pundi to Kang Mas? Ateges menika panjenengan ingkang boten kraos. Kok ora kerasan iki kepiye? Kula menika menawi boten dicaketan kaliyan panjenengan lho bae kaya setahun kok ya rasane. Kuwi tenan kok. Iki Kang Mas. Yen kaya ngono kok padha karo pun kakang. Pun kakang ki ora ketemu karo Syahdi iki rasane kaya pirang-pirang taun jare sedina bae kaya pirang-pirang taun. Ya mung aku eling karo Syahdi. Sepisan maneh pewargi iku aja nganti kabuka. Mengko yen to kagenahan karo Kang Mas Bupati ya wong tuamu, mengko pun kakang kan bakal kadukanan. Alon-alon bae watone bakal kelakon. Kang, Ngene ngopo? menawi memang nggih kula menika boten kados nyata. Kok Prayogipun panjenengan sowan wonten ngersanipun Rama. Lan matur kemawon menapa wontenipun Kang Mas? durung wayahe. Mengko yen to ana wektu kang cek lan prayoga mengko pun kakang dhewe kang bakal matur karo Kang Mas Bupati. Yen aku tresno karo Dewi. Yen aku tresno karo Dewi lan mengkone bakal tak lamar. Kang Mas mesti bakal mulung aku
ngenani bab sesambungan katresnaning Siadi kelawan pun kakang. Lajeng bab menapa Kang? Siadi ra ngerti dhewe. Ana ing kadipaten ing dina iki lagi wae geger. Ya karana salah sawijining gegrombolan kang bakal jongkeng ing kawibawan kadipaten. Mula aku katimbalan karo Kang Mas Bupati supaya aku nyirep lan nemtremake swasana ing kabupaten. Tiwas kemenesan Kang. Prayogi sanget menawi panjenengan matur sisah dawuh. Bab menika lho Kang Mas. Sampeyan rasa pisan panjenengan karyan kula Kang Mas Surya. Durung wayah. Lho kok durung wayahe piye to, Jo? Yen Kang Mas mau wis beban nyambut gawe ya toh mengko aku tak matur karo Kang Mas Bupati kowe bakal tak lamar. Kowe tenang. Kowe percaya karo pun kakang, ora ana wanita sing tak tresnani kajaba Siadi. Ya, Saestu lho Kang Mas Suryadi. pun kakang saiki mung njaluk pangestumu anggonku nyirep kraman ana ing kabupaten bisa antuk gawe lan entuk kamenangan. Mengko aku bakal bali ning kabupaten kene lan nyuwun supaya aku didhawuhake karo adite. Saestu menika. Kang Mas Suryadi. Mas pareng sanget rasa manah kula ning saestu iki. Panjenengan matur rahasia kemawon kersanipun Rama. Tidak akan sedemikian Kang Mas. Jenenganku ing besuke bisa bersambungan salawase. Marang sing sangat tak tresnani. Tapi Kang Mas Suryadi. Nadyan dawuh pamaku dhewe. Ing tresnani lahir tulus sing kacet. Sekar. Ngomongku katuran pinarak Ro. Wiwit mau aku lan ibu nyawang nggonmu lungguh dhewe. Ibumu nganti takon kok. Menapa injih to Ro? Iso, nyuwun bisa lawan ibu. Lajeng panjenengan dangu bab menapa Ibu? Sekar, aja kaget yo atimu. Apa sebabe Rama dalah ibu ngrawuh ana ing papan kene? Jalaran, ibu pirsa. Tak deleng saka ing kadoan. Janur gunung. Kowe nganti legok-legok kuwi jero ana wigatine apa ta ini? Nyuwun pangapunten Ibu saha panjenengan Ro. Ya. Menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun prisa ngersa dalem Ro. Kena. Kala wau Paman Suryadi sowan ngersa panjenengan to Ro. Iya, Ajeng matur menapa kemawon Rama? ora matur apa-apa. Ya panjenengane tak timbali, tak paringi dawuh. Jalan perkara nalika semono geger ning kabupaten iki isih ana sisa-sisane wong-wong sing ora sarujuk aku dadi bupati. Dhewe ate gerombolan ing pucuking gunung nganti gawe geger. Nah, Ro. sisane wong-wong sing ora sarujuk iku mbok menawa wae mengko bakal nyusun kekuatan. Mula jur pamanmu tak timbali tak paringi dawuh kang supaya ngresiki wong-wong kang bakal gawe tuwuh geger mereka Pak. Ngaten Ro. Ya, Ajeng panjenengan pamandikan menapa malih Rama? ya miniku ora pangandikan apa-apa Rama. Panjenengan utus menapa malih Rama? Ayo mau tak dawuhke aku utusan lawan pamanmu kang supaya nyirep wong-wong sing gawe geger ning kabupaten. Paman Suryadi boten matur menapa-menapa to Rama. Ora matur apa-apa.
Ya, So ibu, Kepiye ini? saderengipun kula matur nyuwun pamila saya pangan sami kok. rasa nganggo nangis to. Samangke. Menika kanda sampeyan terus katresnan kaliyan Paman Suryati Romo. Sing mbok karepe sambungan katresnan iki katresnan sing piye? Katresnan sing piye? Katresnan menggaipun garwa Romo. Heh, Kula sampun ate saresmi Romo. piye? Sekar, Wis dandal kawanitanmu. Kowe ngerti tembung dandal kawanitan? Sampeyan saking menika kula nyuwun dawuh Romo. Kula nyuwun dawuh, Ibu. Ini,
prajurit katimbalan dhateng Taman Sari ing semu wonten kawigatosan Kanjeng. Ana kawigaten kanggo kowe. Syukur sekti sawut sumurut. Yen kowe nalika semono nonop ganti abdi jiwa lan ragamu kanggo kautuhaning negara. Ing kene aku nimbali kelawan kowe ana kawigaten. Wiwit nalika semono nggonmu gawe katentreman. Aku bakal paring ganjaran marang kowe. Iki Srana nggonku tandha matur suwun. Umpama kowe dak paringi ganjaran pangkat kuwi mengko ora murunga mesti dadi kemerene kabeh para andhan lan ruwang. Tak penehi bondo ora murunga kowe wis sugih bondo lan aku. Ing kene aku lan Bendaran Putri mutusake pinangka srana nggonku matur suwun mau ing kene kowe bakal tak paringi triman. Triman Iya, sinten? putraku bakal tak gawke pikantuk lan kowe. Ndara Dewi Sekar. Oh iya, Saestu. oh iya to. Piye to? Dawuhku ki tenan. Kantos mimpi salebetipun mawon. Kuasa tratapan aku tak pikir. Boten kok babar pisan. Menawi lampun kula dhateng Kabupaten Karangsara menika. Badhe kaparingan triman ini putra putri Dewi Sekar. Saka panggepku tandha matur suwunku ben aja ilang kepara ben raket. Kowe lan aku kanthi sono iki nggonku peparing putriku dak gawake marang kowe. Nek iki mengko kowe gelem langsahku omah-omah karo putraku, ing kene ra utuh to. Nah, kowe gelem to. Saged Kanjeng. Jur kowe piye niki? Nyuwun pangapunten, iki kula badhe sadar lampahi nanging kemawon Romo. Nanging napa nih? Menapa sampun dipun dangu kathah bojo napa dereng Romo? Oh iya, nganti lali aku nganti lali. Kowe wis dibojo apa ora? Kula menika Heeh. dereng. Oh, pirang dhewe to? Kula menika Wong kowe bojo. dereng kathah bojo. Dados Joko tuwa Kanjeng. Syukur nek kowe durung duwe bojo. Ye wis mireng, atimu wis ditata. Bu, Kados pundi ramane? yen pitantra wis aku putramu uga wis bakal gelem omah-omah. Ing kene pitantra tak ajake tata-tata kuburan. Kados pekaten. Tak pasrahke putraku. Oh iki wis tak akan dawuh ramane. Derek aku iki. Monggo derek aku. Tak tinggal. Ning, Ibu derpe pawelek Yunini.
to. Menawi kula niku matur jenengan ngene lho yo. Ngoten lho. Nggih. Lho, Pak Manto. Mun sakniki ibu kadere wonten. Monggo dolanan. Jenengan apa? Dalam? Oh, layar. Monggo, jenengan masih nyanyi nggih? Layar.
bapak apa ibu?